وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصحابة والتابعين والأولياء المعارفين والعلماء العاملين والملائكة المقربين. صلى حضرة الروح سلطان الأولياء سيدنا الشيخ محي بن عبد القادر الجيلاني قدس الله سره ونور طريقه وسلطانه. وإلى حضرة الروح سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد الحسن الشاذلي وأصوله وفروعه ومشايخه وتلاميذه وأصحابه والأولياء والصالحين والعلماء العاملين وسائر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. ثم إلى حضرة أرواح جميع الأولياء والعلماء بالعرب والعجم خصوصا wali songo wa usul wa quraish wa ila hadratil Syekh Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakr As-Suyuti wa Syekh Jalaluddin Muhammad bin Muhammad al-Tahir Syekh Abdul Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi. Thumma ila hadratil Syekhina Khalil Makalan wa usuli wa quraish Syekh Hasim As'ari wa usuli wa quraish jami'ul muassisin Nahdlatul Ulama Nahsyul Hadratil Syekhina Syekh Maksur wa Syekh Nuriyah wa Syekhina Syekh Ahmad Syakir wa Syekh Faizah wa Syekh Azizah wa Syekh Ali Maksud wa usulihi wa quraish wa hadratil Syekhina Tahnan wa Syekhina Abdullah wa Syekhina Imran Hamzah wa Syekhina Abdul Hanan wa Syekh Abdul Hasan Ali wa usulihi wa quraish. Thumma hadratil abaina wa ummahatina wa abai abaina wa ummahati ummahatina wa jami'i ahli qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususan ahli kubur jamaah majelis taklim hidayatul fudola ahli kubur santri pondok pesantren hidayatul fudola ahli kubur yang dimakamkan di pemakaman pondok pesantren hidayatul fudola. Ghafarallahu lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mohon baca Fatihah untuk beliau yang sedang sakit, mudah-mudahan diberikan sabar, kekuatan dan diberikan obat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bi barakati wa asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallahul azim. La samawati wa rabbul ardi rabbul arsyil karim. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La samawati wa rabbul ardi rabbul arsyil karim. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah samawati wa rabbul ardi rabbul arsyil karim. Hasbiyallahu li dhanbi, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman bagha alayya, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu lima kadani bisu, hasbiyallahu indal maut, hasbiyallahu indal mas'alati bil qabr, hasbiyallahu indal mizan, hasbiyallahu indal syirat, hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Hasbiyallahu li dhanbi, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman bagha alayya, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman kadani bisu, hasbiyallahu indal maut, hasbiyallahu indal mas'alati bil qabr, hasbiyallahu indal mizan, hasbiyallahu indal syirat, hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wal nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Pertama, marilah senantiasa memanjatkan rasa syukur kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala yang selalu melimpahkan rahmat, hidayah, taufik, inayah, nikmat lahir batin datang kula lan panjenengan sami, sehingga pada sore hari ini kita sekalian masih diberikan kesempatan oleh Allah bermuajahah, berkumpul
dalam majelis zikir, dalam majelis taklim ini dengan tiada halangan satu apapun. Mudah-mudahan rutinitas kula lan panjenengan setiap sore hari Jumat ini benar-benar dibarengi dengan barokah, rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga bisa menjadi wasilah jembatan penghantar bagi kula lan panjenengan, keluarga kita, untuk meningkatkan kualitas ibadah, kualitas iman, takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah berkenan memberikan keselamatan terhadap kula lan panjenengan, keluarga kita saat hidup di dunia sampai di akhirat kelak. Semuanya sowan menghadap Allah membawa kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah husnul khatimah, amin Allahumma amin. Ini moga langsung kita mawon Qur'ane diberi Jumat ngajeng gitu. Awalnya rapat tak kurang fit. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Allahumma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa rawa Abu Hurairah dingke. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawa lan riwayatkeun sapa Abu Hurairah, sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, anin nabiyyi, saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu setuhune kanjeng Nabi iku ola dawuh sapa kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikan karomul mar'i, utawi mulyanya seseorang, mulyanya individual manusia iku dinunggu agamane almarhum. Seseorang akan mendapatkan kemuliaan, berarti panas nih. Seseorang akan mulia, seseorang akan menjadi mulia, itu tergantung di antara bagaimana ia mengikuti ajaran agamanya. Kula lan panjenengan yang diwarisi Rasulullah, agama yang sempurna, agama yang menyempurnakan ajaran-ajaran sebelum Islam. Sejauh mana kula lan panjenengan disiplin ngikuti tuntunan agama kula dengan Islam. Lah, untuk menjadikan kula lan panjenengan mulia niki berarti kula lan panjenengan yo harus paham, mengerti, memahami, mengikuti apa yang menjadi tuntunan agama. Maka Allah memerintahkan ya udkhulu fis-silmi kafah. Masuk Islam, memahami Islam, mengamalkan Islam, mengikuti tuntunan Islam, itu tidak bisa kalau hanya separuh-separuh, setengah-setengah, sepojok-sepojok. Diupayakan ya harus dengan keseluruhan. Ajaran Islam yang begitu luas dalam semua tatanan kehidupan kula lan panjenengan di dunia ini, yang digambarkan oleh Imam Hasan Al-Basri. Kehidupan di dunia kula lan panjenengan niki ibarat kula jenengan niki namung nyebrang jembatan. Kalau saat ini jembatannya jembatan tol besar nonton penak. Jembatan kula lan panjenengan ini jembatan zaman kuno, zaman biyen niku cuman pring siji di ning dhuwur kali ngoten pring niku.
dikene ra ngono kuwit glugu dikene dhuwur kali. Nek kula lan panjenengan dalam nyebrang niku gawe biasanya dikai napa niku jenenge cekelan tangan. Ana sing cekelane nok tengen tok, ana sing cekelane ya kanan kiri. Niku gambarannya. Lah kula lan panjenengan niki mlaku ning nyebrang ning jembatan ya perlu cekelan. Lah cekelane kula jenengan niki napa? Cekelane kula jenengan ya para ulama-ulama sing nuntun terhadap kula lan panjenengan, sing nyekeli kula lan panjenengan, gondeli kula lan panjenengan gondelan dengan apa yang telah dikeluarkan dari pendapat-pendapat, dari dawuh-dawuh para pewarisnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam niki. Nah, nek kula lan panjenengan bisa memahami, bisa mengikuti, mengamalkan Islam ini dengan keseluruhan, dengan sempurna, dengan maksimal lah, dengan maksimal, maka akan mendapatkan kemuliaan. Karena yang nentok mulyane kula lan panjenengan di antara sejauh mana kula lan panjenengan mengikuti ajaran Islam ini. Lan Kanjeng Nabi karamul mar'i dinuhu, agama niku. Nek cara arti bahasana urip gama aturan. Jadi agama itu aturaning urip ngalam dunya. Kalau kita sekalian mengikuti aturan hidup, insya Allah ya mesti selamat. Tapi nek urip kok gak ngikuti aturan, contoh sing gampang mawon, panjenengan nitih mobil tidak mengikuti aturan bagaimana caranya ngendarai mobil. Kalau di Indonesia mobil kula jenengan harus dijalankan di jalur yang sebelah kiri. Tapi kula jenengan gak ngikuti aturan itu. Akhirnya nyetir mobil dilakokno ning gone sebelah kanan utawa ning tengah-tengah. Ya mesti tumburan karo yang dari seberang sana. Akhirnya tumburan ya mesti ciloko. Karena tidak mengikuti aturan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Semua banyak contoh agar kula lan panjenengan bisa sukses, agar kula jenengan bisa tercapai tujuan, pasti ngikuti aturan. Tujuannya moro Palembang, yo ngikuti aturan petunjuk menuju Palembang dan lain sebagainya. Aturan memakai baju nganggo klambi ki aturane ya kancing iki dikancingno mulai dhuwur niki sing wis ana pasangane dhewe nomor loro pasangane dhewe. Lah niki sing kancing dhuwur dipasangno karo sing bolongan nomor loro. Engko sing nomor loro dikancingno karo sing nomor 1. Malah lucu kabeh. Krana ora melu aturan ngancingno klambi dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Itulah yang akan mengangkat seseorang menjadi mulia, ngikuti aturan agama. Wa muru'atu utawi kaprawiraane almarhum. Napa keprawiraan? Harga diri. Bismillahirrahmanirrahim. Harga diri seseorang iku aqluhu akale almarhum. Kula lan panjenengan diciptakan Allah sebagai makhluk yang sempurna, dilengkapi dengan adanya akal. Akal, pikiran, hati itu masuk akal, itu ada yang memaknai akal itu hati, ada yang memaknai akal itu pikiran. Itu satu kesatuan. Dengan akal seseorang akan mempunyai daya rasa dan perasaan yang tinggi. Dengan akal seseorang akan bisa membedakan iki apik, iki elek. Dengan akal seseorang akan membedakan ini haknya, ini hak orang lain. Dengan akal seseorang akan bisa mengatakan ini menguntungkan, ini merugikan. Akal.
Ini harga diri seseorang itu ditentukan oleh akalnya. Manusia yang mampu menempatkan dirinya sebagai manusia pada posisi individualis manusianya, manusia yang bisa menempatkan diri sebagai manusia di hadapan orang lain, manusia yang bisa menempatkan dirinya sebagai manusia secara menyeluruh, baik di hadapan sesama makhluk ataupun di hadapan sang Khalik. Ini dia akan bisa menempatkan diri pada posisi manusia. Ini yang menentukan akalnya. Lah, harga diri dia sebagai manusia dipertaruhkan. Akale iso nyerna apa tidak, akalnya bisa berpikir atau tidak, dia bisa menempatkan dirinya sebagai manusia atau tidak. Nah, ini kehormatan, harga dirinya. Yang mempertaruhkan harga dirinya bisa menjadi manusia yang benar-benar manusia, ini akale. Lain manusia yang tidak bisa menempatkan dirinya sebagai manusia, berarti akalnya ya ora sempurna. Kalau akalnya sudah tidak sempurna, harga dirinya sebagai manusia akhirnya hilang. Berganti apa? Ulaika kal an'ami balhum adall. Maka kalau manusia sudah tidak bisa mempertahankan dirinya sebagai manusia, ya wis berubah statusnya. Seperti apa? Ulaika kal an'am. Mereka bagaikan binatang. Ma'udzubillah. Wahasbu utawi kang nyukupi mar'u iku khuluquhu, akhlak budi pekerti, bagaimana tata cara bergaul terhadap sesama. Seorang anak bagaimana caranya, akhlaknya, budi pekertinya terhadap orang tua, terhadap tetangga, terhadap kerabat, istri terhadap suami, suami terhadap istri, dan seterusnya. Akhlak kepada Allah, ini yang menentukan, yang cukup dengan akhlaknya seseorang, cukup dengan tegaknya manusia itu dengan akhlaknya. Wa an Abi Sa'labah al-Khashani anin Nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annahu stune kanjeng Nabi iku qala dawuh sapa kanjeng Nabi, inna min ahabbikum, setune iku saking luweh nyenengke sira kabeh ilayya ana ngersaning ingsun, lebih menyenangkannya kalian di hadapanku, wa ajnakum lan lebih dekat-dekatnya sira kabeh minni saking ingsun apane majlisan papan pinarake fil akhirati ing dalem akhirat, lebih menyenangkannya umat Rasulullah, lebih dekat-dekatnya umat Rasulullah dengan kanjeng Nabi, terhadap kanjeng Nabi besok di akhirat iku ahsanukum, luweh bagus-baguse sira kabeh apane akhlakon budi pekertine. Kalau dulu di pelajaran sekolah SD ada namanya pelajaran budi pekerti, bagaimana tata carane matur ngomong terhadap orang tua, bagaimana membahasakan awake dhewe terhadap kawan, bagaimana membahasakan dirinya dengan hadapan orang lain, terhadap pejabat, terhadap atasannya. Niku mbiyen wonten aturan, wonten etika, namanya ajaran budi pekerti. Sampai piye carane ngaturne pasugatan
ngaturne unjukan niku nek rupa cingkir, nek bocah sakniki ndak digatekno. Ngaturne unjukan nek bocah sakniki cingkir niki tangane ini tutup ning dhuwur gelas itu. Waduh. Ngene iki terus kok diaturno. Ngene iki nek cara wong Jawa kuno iki kan sarune. Tak ngoten to? Nggih mboten pantes. Nah caranya mestinya nek niki cingkir gelas, ling nyekel gelas niku nek mbiyen dia tarane kan ngeten. Paling mboten iki diwadahi lempek atau diwadahi napa terus baru diaturno. Nek cingkir niku ana gantolane. Niku gantolan niki nek cah sak niki apa digaten apa dikene ngarep kiwa ana buris terserah. Gak peduli. Nek wong biyen niki wonten aturane ning pelajaran napa niku jenenge budi pekerti. Ngatur nih cingkir, unjukan rupa cingkir, niku cantelane cingkir niki posisi berada di sebelah kanane wong sing disuguhi. Ora kok diumputer kadang cantelane iki mbok ngarep kono kok mburi ndak digatekno. Engko ngaturno piring ya ngono, piring sing wis ana sendoke. Nek lare sak niki piring niku mestine sendok niku mestine kan di sing bener dikurepno apa dilumahno? Nang ana sing lumah, ana sing mengkurup. Sendok nek diimpun napa daharan yang ada di dalam piring itu kalau disugatne dengan sendoknya, ini posisi sendok mengkurep, posisi sendok le ngaturke ning gone sebelah kanan. Jadi nek ngoten nah ini diwola-walik gitu misalnya. Sendok kok didekek nang piring sing sebelah kiwa ngene. Nek ngaturno bingung nih kangelan. Niki mestine ngukur sing dekek sendok niki biasane petugas-petugas peladen niku nek piring sing wis ana daharane langsung dikeki sendok. Niki dia mestinya ngukurnya sendok ditaruh di sebelah bagian kanan piring. Ngukure piye? Ya awake dhewe sing dekek sendok. Ora kok sendok iki dekek ning kiwa. Iki sing tukang noto daharane ya ora ngerti bisa. Itu sudah hilang semua. Padahal ini adalah adab budi pekerti. Maka ada pepatah ajining raga sangka busana, ajining diri amarga. Iki hasabul mar'i khuluquhu, akhlaknya, budi pekertinya, tata kramane gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi dawuh luweh nyenengke sira kabeh ana ngersane ingsun. Lebih dekat-dekatnya tempat duduk kalian dengan aku besok di hari kiamat adalah sebaik-baik kalian akhlaknya. Akhlak karena apa? Endingnya, muaranya, ujung dari ajaran agama niki adalah akhlak. Akhlak berhubungan kepada Allah, ngagung ke Allah niku akhlak. Ngaji itu niki tujuan akhirnya apa? Akhlak. Mulane tenggene santri niku diajari yang ada kitab yang namanya Ta'limul Muta'allim. Setiap santri niku wajib belajar kitab itu. Karena apa? Karena itu akhlak. Tapi santri saat ini nek dijak ngaji taklim ngoten pilih rame, pilih turu, pilih pelayon. Sampai nih gini kitab taklim itu bagaimana? Wa min ta'zimil ilmi ta'zimul kitab. Wa min ta'zimil ilmi ta'zimu ahlihi. Jadi di antara mulyakno ilmu iku mulyakno kitab. Kitab niki nek tengene taklim nika ora entuk kok ndekek Quran sak ngisore kitab yang lain. Ndak boleh. Bahkan haram. Quran posisi harus paling atas. Lah sak niki mboten yasinan kok kitab yasin diuncal-uncalno kaya tempe ngoten. Lah ngono kepengin entuk barokah iki teko endi? Itulah akhlak. Maka yo Quran apa yasinan sing aneh kali dikira duduk Quran. Quran niku mushaf niku kan setiap apa saja yang di situ dituliskan Al-Quran dengan tujuan untuk dibaca itu adalah mushaf.
Bismillahirrahmanirrahim. Di situ kan ada campurannya terjemah, ada campurannya dikit. Walaupun ada campuran terjemah, niku tetep mboten angsal. Lek lendekek niku sembarangan apa maneh didekek ning gone jugan, ning lantai. Niku mboten angsal. Itu kaitanipun akhlak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya nek salat mesti klambine ya sing resik, sing suci, lengan dawa. Lah ora salat gawe kaos oblong. Gilirane arep mara kondangan, wah bajune kimpleng buatek apik lho. Wayahe salat malah kaos. Niku kualik no mboten? Kualik. Bismillahirrahmanirrahim. Arep ketemu sepadane menungso, pakaiane wah wapi, gilirane arep sowan ning gone Gusti Allah salat, pakaiane glombrot, ambune apok. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, padahal itu yang menentukan kula lan panjenengan besok. Kanjeng Nabi niku nek arep napa mawon selalu harum, pemane badhe salat harum, wangi. Bismillahirrahmanirrahim. Nek kula jenengan kepingin luwih deket papan pinarake binjing di akhirat dengan Kanjeng Nabi, akhlak, diperbaiki akhlaknya, budi pekerti yang berhubungan terhadap sesama manusia ataupun kepada Allah. Beleh pitik mawon niku Islam ngatur, Kanjeng Nabi ngatur pesone supaya dilandhepno. Golek pesone dilandhepno pitike niku kala wau dicekeli sikile suwiwine, terus dicekel sirahe, langsung kepalane langsung dingek, ora usah di sing suwi-suwi ning gantung, langsung begitu wis dicekel sikile, cekel suwiwine niku langsung ces ngoten, mboten usah diteni suwi. Lha ndonga bismillahirrahmanirrahim, pitik wis digantung. Ya sakake. Mulane cepet, itu mempercepat pemotongan itu lebih bagus. Itu termasuk akhlak. Lis pesone ditajemno, pitik lain yang tidak dipotong, nek iso aja dicedhikno karo kewan liya sing ora dipotong. Niku disunahkan seperti itu. Nah ini akhlak. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane sampai wonten kiai ulama ngaromno mancing. Mancing niku krana napa nyiksa niku. Mancing niku wonten sing ngaromno. Karena nopo ya arep iwak ameh dipangan, dipancing, dipasangi nganggo nopo niku jenenge. Meniku sing wesi niku kawat landhep bisa. Begitu dicokot, ya rek ndang kecekel iwake ndang kena. Begitu ditarik, wah seweneng bengok-bengok. Niku besok iwake njaluk nuntut ning Gusti Allah. Gusti, aku mbiyen dipateni karo si Pak Ijo, carane aku dipancing. Saiki ya ora aku njaluk bales. Iwak niku nuntut besok. Sing gawe ning mancing besok genten iwake sing mancing. Nah, rasakno saiki. Niku ngoten, masyaallah. Ndang tobat niku sing tukang mancing niku. Nah, piye carane dijolo? Nek ora dijolo ya ditewu napa dikuras. Nek cara galek itu ditewu nguras. Bismillahirrahmanirrahim. Niku akhlak. Wa inna min abghadikum lan iku setengah saking luweh nyengit kene sira kabeh ilaya ana ngersane ingsun. Sing lebih bencikan kalian terhadapku, wa abadikum lan lebih adoh-adohe sira kabeh minni saking ingsun apane majlisan papan lungguhe fil akhirati ing dalam akhirat. Yang lebih dibenci oleh Rasulullah, lebih jauh tempatnya dengan Rasulullah besok di akhirat iku aswa'ukum luweh elek-eleke sira kabeh apane akhlake panggonane adoh karo Kanjeng Nabi, lebih gak disuka oleh Kanjeng Nabi besok di akhirat wong sing elek budi pekertine. Nah, artine adoh iki berarti wong sing adoh niku apa ya iso mlebu? Iso, tapi adoh karo Kanjeng Nabi. Ning swarga tapi swargane waduh. Kan ya ora penak. Wong cedhek karo kan penak, cedhek karo Kanjeng Nabi. Wah, semeneng masane.
Jangankan cedek karo Kanjeng Nabi, cedek karo bupati ngono, wah banggane ra karuan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ibnu Abbas lan saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu maqala ketika Abdullah bin Abbas, inna husnal khuluqi sedene baguse budi pekerti, baiknya akhlak iku yudibu nglebur ngejur apa husnul khuluq al khotoya ing pira-pira keluputan. Akhlak yang baik itu bisa menghapus dosa-dosa, kejelekan-kejelekan, kesalahan-kesalahan. Kama tudibu kaya muli ngejur apa asyamsu matahari al jalida ing napa niku salju. Seperti halnya panasnya matahari yang melebur es, melebur salju. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti itulah akhlak. Maka belum tentu kula jenengan Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin dan seterusnya sampai waladdallin. Ketoke salate maca tenanan. Belum tentu niku sing ditampa. Lantaran salate kula jenengan ditampa Gusti Allah diantarane akhlak. Akhlak. Wis bacaannya wis ora patek api. Atine wis ditata, pokoke atine tata madhep, wis madhep krana sowan ning gone Gusti Allah. Sowan ning gone Gusti Allah ya wis sing khusuk, sing tenanan ditata atine. Bacaane gak patek betek. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas Yung kidulan kok a'udzu gak angel angudu. Ya jenengan delok ning gone mulai Galek, Ponorogo, Medion sampai ning gone Kebumen. Purworejo niku. Angu. Lek ra nyantri tenan ngono ora angu wis. Ngabdul Hadi. Ngabdul. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bacaane kaya ngono, tapi atine akhlake ditata, pakaiane ditata, napa tingkahe ditata ngadep Gusti Allah. Niku malah ditampa karo Gusti Allah ternyata. Karena napa akhlake apik. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Quran nggih ngoten. Maos Quran yang penting kula jenengan menghormati Quran, ngegungno Quran walaupun lembut maca niku ya tata grotal, gradul, blekak, blekuk. Niku isih dikai ganjaran karo Gusti Allah. Bahkan sapa ngerti sing maca Quran puasae tenanan, kalau sing maca Quran ya tak kala wau grodal gradul blekak blekuk niku kala wau malah sing ditampa karo Gusti Allah sing grodal gradul sing blekak blekuk. Sebab napa? Akhlake apik. Sing macane apik fasih ning le maca Quran karo mbuweding krang gak jelas. Maca Quran karo mbuweding krang. Maca Quran karo nyekel rokok. Ya ora ngarah ditampa. Bahkan le maca Quran grodal gradul tapi khusuk akhlake ditata, malah niku sing ditampa karo Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maka akhlak yang baik itu bisa melebur, bisa menghancurkan dosa, seperti menghancurkannya terik panas matahari terhadap salju. Embun kental niku berarti salju. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innal khuluqa lan sunni akhlak asyi akan Allah. Akhlak yang jelek iku yufsidu ngrusak opos al khuluqus sayyi al amala ing ngamal. Bahkan akhlak sing elek pinter kaya napa wis alim kitabe hebat tapi akhlake yakna
payu apa ora kira-kira? Mboten payu. Gak laku. Maka akhlak yang jelek itu bisa merusak al-amala ing ngamal kama yufsidu kaya uliye ngrusak apa al-khallu cuka al-asala ing madu dileboni cuka ilang madune, rasane madu ilang, tinggal cukanya, bahkan akan menjadi cair karena cuka tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Warwi warawalan riwayataken sapa Yahya bin Sa'id an Mu'adz bin Jabal saking sahabat Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu bola ngendika sahabat Mu'adz bin Jabal kana ono apa akhire perkara ausoni kang wasiat ing sembihi kelawan ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhir dawuh yang diwasiatkan Rasulullah kepadaku hina ja'altu ing dalem nalikane iku hina ja'altu ing dalem nalikane dadekke sapa ingsun rijli ing sikil ingsun, yaitu pada saat aku mau meletakkan kakiku fil gorzi ing delem sangga wedi. Pirsa sangga wedi? Nek arep nitih jaran, mau naik kuda, naik unta, naik anu kan wonten napa niku jenenge pancikan niku. Pirsa napa mboten? Nen? Sangga niku rak basane sangga wedi to niku. Panciane wong sing arep numpak jaran, numpak unta niku wonten pancikan sing nempel ning gone jaran niku dikalungno ning gone gegere jaran niku sing kanggo wadah sikil niku jenenge sangga. Pirsa napa mboten? Niku bahasane sangga wedi niku napa jenenge nek bahasa Indonesiane? Dan napa? Ya wis pancikan ngoten mah. Diarani sangga wedi. Lha kula dhewe golek bahasa Indonesia ne sangga wedi apa pancian iso kan. Pancian arep numpak jaran. Niku jenenge sangga wedi. Nek pikirne mobil niku jenenge napa niku? Variasi sing anu niku pancian arep numpak mobil niku napa jenenge? Wis sing duwe mobil iki. Nah? Bumper samping, bumper kan bisa depan, bisa belakang, bisa samping kanan, samping kiri, sembarang lah pokoknya niku. Tapi paham toh niki, sangga wedi niku paham toh? Niku bahasa, mosok kok. Jadi kalau sangga wedi orang arah nek bocah sakniki paham sangga wedi. Sangga wedi tak apa pancian, sikil arep numpak jaran. Ngoten niku kedawan le maknani. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, wasiatnya Rasulullah terhadap sahabat Mu'adz bin Jabal pada saat beliau mau naik meletakkan kakinya ning gone pancian mau naik kuda, yaitu yang dinamakan sangga wedi. Hasin khuluqaka ma'an nas, hasin bagusono sira khuluqaka ing akhlakmu ma'an nasi sumertani menungso ya Mu'adz bin Jabal Mu'adz bin Jabal. Ini wasiat Rasulullah pada waktu sahabat Mu'adz diutus menuju Yaman, dakwah ning gone negeri Yaman yang saat itu Yaman didominasi oleh warga Katolik, warga napa Yahudi dan Nasrani. Walaupun sampai saat ini Yaman itu paling, negara Yaman paling cuma 40% Muslim yang Sunninya, yang sisanya ada Muslim tapi Muslim Syiah. Nah, sahabat Mu'adz bin Jabal niku diwasiati oleh Rasulullah, hasin khuluqaka ma'an nas. Karena dengan budi pekerti, bagaimana keberhasilan para wali songo, wali 9 dakwah ning gone bumi Nusantara menyebarkan Islam. Akhlaknya wali niku mboten kok langsung ujuk-ujuk oh iki haram, iki halal, iki musyrik, iki ora, mboten. Pelan-pelan berangsur
Mboten kok langsung tiba-tiba iki haram. Nah, baru masuk Islam, kalau Islam itu setelah kamu syahadat kamu harus sholat 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Blenger orang ngarah gelem. Nggak ngarah mau. Kamu setelah syahadat nanti terus ke masjid. Terus di masjid itu ngapa Yai? Ya di masjid nanti kumpul-kumpul dengan kawan-kawan. Kamu lihat saja di sana kawan-kawan kamu ngapa, dilihat. Terus ada ngerti nih masjid denglak dulu itu apa namanya? Itu namanya sholat. Ya, akhirnya dia kepingin sholat. Gih, tak derek sholat. Lalu terus yang dibaca apa? Yang dibaca kamu bisanya apa? Saya bisanya hanya Bismillahirrahmanirrahim. Ya udah baca dulu itu Bismillahirrahmanirrahim. Wong isone iku baca terus aja, itu ndak usah berhenti baca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu dulu ngono dibenerno Bismillahirrahmanirrahim. Kula isih pernah menangi wonten mbah sepuh ngangkat manci teko nggone Bismillahirrahmanirrahim. Niku ngangkat dandang. Biyen niku kula cilikan menang. Mbah ki opo Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Karepe ternyata yang dibaca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu Islam. Jadi boten kok langsung ujuk-ujuk Islam mengharamkan arak niku boten kok langsung haram. Boten. Wala taqrabus sholata wa antum sukara. Pertama kamu jangan mendekati, jangan dekat-dekat sholat kalau kalian masih dalam keadaan mabuk, jangan sholat. Nanti aja kalau sudah mabuknya hilang, kamu baru mengerjakan sholat. Karena apa? Kalau dalam kondisi mabuk kok mengerjakan sholat, khawatir sing dibaca akhirnya salah, karena terjadi kul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun, akhirnya lari dibuang, padahal sing mesti la a'budu ma ta'budun, aku ora bakal nyembah pangeran-pangeran sing wong-wong kafir iku kabeh sembah. Krono mabuk akhirnya a'budu ma ta'budun, aku nyembah opo-opo sing mbok sembah. Malane Al-Qur'an melarang kamu kalau mabuk ojo sholat dhisik, berangsur. Dan setelah imane kuat langsung diharamkan innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amalis syaitan fajtanibu la'allakum. Itu akhirnya itu khamr, judi dan seterusnya, taruhan dan lain sebagainya itu adalah kotor, perbuatan setan, maka jauhi. Nah, ini baru diharamkan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tidak langsung ujuk-ujuk haram. Niku Islam berangsur caranya, bertahap. Bismillahirrahmanirrahim. Isone salat zuhur ya wis salat zuhur sik. Engko lek wis salat zuhur wis bener, tambah ketoke zuhur pun enteng ya wis ditambahi asar. Asar wis enteng tambahin neh maghrib. Itu dulu caranya seperti itu para wali. Bismillahirrahmanirrahim. Kita niki akhlak. Bismillahirrahmanirrahim. Ora kok Allahu Akbar serang. Serbu kelakuane FPI. Ya ora dadi wong dakwah ngajak ning gone perkara apik, sithik-sithik angkat senjata, angkat palu, angkat apa jenenge Allahu Akbar. Wah, serang. Bubar malah enggak seneng karo Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Maka hasin khuluqaka ma'an nas. Kanjeng Nabi wasiat akhir terhadap sahabat Mu'ad bin Jabal, baikkan akhlakmu bersama manusia, bersama masyarakat. Artinya tempatkanlah posisimu sebagai manusia di hadapan siapapun. Warawalan riwayatkan sapa Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala, sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu stuni Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bersabda, husnul khuluqi utawi baguse budi pekerti iku zimamun
kendali mir rahmatillahi saking rahmati Allah. Akhlak yang baik itu merupakan kendali dari rahmatnya Allah fi anfi sahibihi ing dalem irunge wong kang anduweni husnul khuluq. Akhlak yang baik itu merupakan kendali dari rahmat Allah yang ada di hidung. Ibarat sapi keluh, sapi nek dikeluh niku nek dikeluh niku kira-kira sapi nek dituntun ngiwa niku ngiwa napa nengen niku nek sapi nek dikeluh. Tapi nek sapi ora dikeluh dituntun ngiwa ya iso keluru sing ngecenceng hak karepe dhewe. Tapi nek dikeluh nah itu gambarannya. Wazimamu utawi keluh kendali iku biadil malaki ana astane malaikat. Kendali keluh sing dicancan-cencangno ning gone irung itu berada di tangannya malaikat. Ya juru kang narik sapa malaikat hu ing zimam, ditarik kemana? Ilal khairi, maring kebagusan. Itu akhlak yang baik. Ibarat sapi yang dikeluh dicekeli sing nyekeli malaikat. Malaikat nek nuntun orang ngarah, orang nek kamusnya malaikat itu nuntun ning gone perkara elek. Pasti kalau malaikat nuntun itu ke arah ke perkara yang baik. Maka orang yang punya akhlak mulia, akhlak yang baik, karakter budi pekerti yang baik, dia dituntun oleh malaikat menuju perkara baik. Itu pasti. Lainnya nek kepengen dituntun malaikat nek gone perkara api, dandani akhlake, dandani budi pekertine, akhlak. Bagaimana jenengan nek mirsani santri ini? Santri mriki niku paling akhlake niku nek ketemu kiai nae langsung lungguh. Tapi nek ketemu wong tuane ora. Ketemu wong tuane malah jingkrak-jingkrak kualik nih mestine. Kalau ketemu kiyaine niku lungguh, ketemu wong tuane ya kudune lungguh lah. Ora santri mriki ora ngono. Iku dirubah le, Cung, Nduk. Kalau ketemu orang tua ya mestinya duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Itu diantara pendidikan akhlak, menghormati tujuannya. Bismillahirrahmanirrahim. Karena apa? Orang yang punya akhlak baik niku dituntun malaikat. Dituntun kemana? Ilal khair, menuju kebaikan. Wal khairu utawi kebagusan, kebaikan iku ya jurruhu narik apa khairu ing sahib iku ya juru narik apa khairu ing sahib, ditarik ilal jannati maring suwarga. Itu endingnya ke surga karena bagusnya akhlak. Sebaliknya wasuul khuluqi utawi elek ing budi pekerti iku zimamun kendali keluh min adzabin saking siksaan fi amfi sahibi ing dalem irunge wong kang anduweni suul khuluq. Wong nek wis elek budi pekertine iku keluh kendali dari adabnya Allah. Adab niku wong sing elek akhlake wis dengan siapapun gak duwe tata krama blas, budi pekertine ndak diperhatikan sama sekali. Berarti dia kendali yang dari adabnya Allah yang ada di hidung. Wazimamu utawi kendali keluh iku biadi setoni onok tangane setan. Orang yang jelek akhlaknya berarti dia keluwe itu nyekeli itu malaikat meneh setan. Wa setonu utawi setan iku yajruhu narik apa setan ing zimam ila syarri maring perkara elek. Setan ora enek ceritane menarik, mengajak, bisiki terhadap kebaikan, tidak ada kamusnya. Pasti innahu lakum aduwwum
mubin. Wis musuh sing jelas jenenge musuh kok arep ngekei bantuan gak mungkin. Namanya musuh pasti akan menjerumuskan. Setan seperti itu. Setan pasti narik terhadap orang yang mempunyai kendali, yang mempunyai keluh, mempunyai napa kalau mau tampar yang dikeluhkan di hidup terhadap perkara jelek. Wasyarru utawi perkara elek iku yajruhu narik apa asyarhu ing sahib ilang nari maring neraka. Wis perkara elek narik ke neraka. Nauzubillah. Wa rawalan riwayataken sapa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu ustune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, inna hadzal dina sesungguhnya agama ini iki agama wa ya hadzal din agama ini alladzi irtadaitu kang ridaaken sapa ingsun ing hadatin li nafsi kanggo awak ingsun. Agama ini adalah agama yang aku ridhoi untuk diriku. Wala yuslihu lan orang bagusi ing hadatin apa illa khoslatani kecuali dua perkara. Agama ini tidak akan menjadi baik bagi siapapun yang mengikutinya. Si pemeluk agama ini sehingga dia mendapatkan ridhoku, sehingga dia menyenangkan aku, maka yang memantaskan, yang membaikkan agama yang ia ikuti, agama Islam ini dengan dua perkara. As-sakhahu suci rupane dermawan, wa husnul khuluqi lan bagusi budi pekerti. Satu, dermawan, gak pelit, gak bakhil. Yang kedua, akhlak yang baik. Baik hubungan kepada sesama ataupun akhlak berhubungan kepada Sang Pencipta. Ini kudu diterapkan. Fa'akrimuhu mongko mulyakno sira kabeh ing hadatin, maka mulyakanlah agama ini bihima kelawan as-sakha wa husnul khuluq, dengan dermawan, dengan budi pekerti yang baik. Berarti kula lan panjenengan wis mulyake agama Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Mulyakanlah agama kalian semua dengan dermawan, dan dengan akhlak yang baik. Ma sahibtumuhu ing dalem sewaktu semangsane ngancani barengi ngamalke nglakoni sira kabeh ing hadatin, selama kalian semua bersahabat, berkawan, memegangi, mengamalkan agama ini. Tanamkan dermawan dan budi pekerti yang baik. Dermawan mempunyai makna luas. Dermawan dengan harta, dermawan dengan tenaga, dermawan dengan ilmu yang ia miliki, dermawan dengan apa saja terhadap orang yang memerlukan, terhadap orang yang membutuhkan. Jangan pelit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqalu lan den ngendikakno apa sing den dawuhna idza da'a ing dalem nalikane ngundang ngajak sapa ar-rajulu seseorang agyapan ing pira-pira tamu. Kalau seseorang ngundang ngaturi tamu, yajibu mongko wajib ala sahibil baiti ing atase pemilik rumah apa salah satu asya'a telu pira-pira perkara. Panjenengan kok ngundang tamu, ngundang mboten kok ditamoni, tapi ngundang tamu, maka wajib bagi panjenengan sing ngundang, sing ngaturi 3 perkara.
Wa yajibulan wajib ala dhaifi ing ngatasi tamu apa salah satu asya'a telu pira-pira perkara. Si tamu yang mempunyai 3 kewajiban yang harus dipenuhi. Fa ammal lati mongko anapun utawi perkara tajibu kang wajib apa allati ala sahibil baiti ing atase pemilik rumah. Perkara yang wajib atas pemilik rumah yang ditamui fa awwaluha mongko iku utawi kawitane salah satu asya iku Allah yatakallafa yen to ora nuprih-nuprih merti-merti nuntut-nuntut sapa sahibul bait lidhaifi maring tamu ma ing perkara layatilu kang ora mampu sapa dhaif. Nomor 1, tamu ki aja dijaluki perkara sing dia sendiri tidak mampu. Tamu jenengan diundang nun sewu, jenengan kula aturi teng griya kula, mangkin kula ajak yasinan, maos yasin ping 100. Ya tamu ni mencret ora kuat. Niku perkara sing ora kuat dilakoni. Tamu lho jenengan iki tamu teng kula niku. Tamu ini kan dari kal mayit, tamu kan seperti mayit, kamu harus manut wong saya muda. Ndak boleh. Ya kudu ngukur kemampuane tamu iki sepiro. Mentang-mentang jenengan sing ngundang, usah engko tak amplopi lho. Mbok amplopono nek tamune gak kuat ya aja dipaksa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nomor 1. Jangan meminta terhadap tamu perkara yang dia tidak kuat menjalankannya, melakukan. Wala yujawizalan yento orang lampawi lemati sapa sahibi ing dalem doheb as-sunnata ing perkara sunnah. Ini nomor 1. Menuntut meminta perkara yang tamu sendiri dan tidak mampu dan tidak melampaui sunnah, melebihi sing sunnah. Itu jangan sampai akhirnya sampai dadekno ya sing melebihi sunnah apa yang wajib, akhirnya mewajibkan tamu harus begini yang dia sendiri tidak kuat. Jangan. Itu nomor 1. Wasani utawi yang kedua iku Allah yut'imau yenta orang ngaturi pasugatan sapa doem sapa sahibul bait hu ing doem illa min halalin kecuali saking sugatan halal. Kalau memberi hidangan tamu yo hidangan dari hidangan yang halal. Ojo pelem colongan disuguhne tamu. Semongko colongan curian dikasihkan tamu, tidak boleh. Wasalisu utawi yang ketiga uang korupsi ditukok tinggu dikekno tamu, betul angsal. Yang ketiga iku ayah fadl yen tong reksa sapa sahibud doem alai ing atase tamu ing atase doem menjaga terhadap tamunya waktu tas-sholati ing waktune sholat. Nek tamune adoh waktu sholat wis manjing dan tamu itu dia orang yang boleh untuk menjamak dan mengkosor, ya pemilik jenengan sebagai pemilik orang yang ditamui ya kudu ngerti. Ini yang ketiga, menjaga waktu sholat. Ini kewajiban bagi orang yang ditamui. Wa ammal latilan anapun utawi perkara tajibu kang wajib opo allati ala dhaifi ing atase tamu. Nah, sekarang 3 perkara yang wajib bagi tamu atas tamu apa? Fa awwaluha mongko iku utawi kawitane allati iku ayyajlisa yen to lungguh sapa tamu haitsu yajlisu ing dalem dinggon tunggu lungguh sapa sahib. Ya lungguh tamu iku di tempat yang telah disiapkan oleh pemilik rumah. Tamu aja lungguh ning tempat duduk yang tidak disiapkan oleh si pemilik rumah. Wis monggo diaturi pinarak teng mriku wis ning kono. Mboten kula tak lungguh teng mriku mawon.
Bismillahirrahmanirrahim. Kono itu nggon nungguhi tamu, kono nggon nungguhi bojone malah dienggo. Sing pemilik rumah malah tersinggung. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi duduk di tempat yang diarahkan oleh si pemilik rumah. Wasani utawi yang kedua iku ayyau dia yen nrimo sapa tamu yo kudu nrimo bima kelawan barang kudima kang den aturke kang den suguhke apa mak ilai maring doyan ya wis ditimo disuguhine wedang putih, banyu putih, banyu jarang, banyu panas sanget ya wis diombe ngono. Aku ora biasa kowe banyu putih gaweno kopi yo minyak. Bismillah ya kadang-kadang nek guyon ngoten biasa iki kiaian nyut gini kopi ana kopi apa ora akhirnya sing duwe omah ora duwe kopi utang ndak entuk ngoten niku krono ning omah rene kopi akhirnya utang kopi ya udah yang disuguhne apa ora usah njaluk ya kecuali nek pemilik rumah nawari ngersake unjakan apa teh kopi napa jus tamu sing ditamoni sugih wis nggih pun monggo sak kersa sing enak napa sing anu napa ngoten mawon ditamoni. Bismillahirrahmanirrahim. Menerima apa yang disuguhkan itu yang kedua, akhlak tamu tadi. Wasalisu tawi yang ketiga iku ayat doa yang tondungo sapa doeb lau maring sahib. Yang ketiga jenengan nek dadi tamu ndongake ning gone pemilik rumah inda khuruji ing dalem nalika metune doeb bil barokati kelawan barokah. Ya minimal salam niku men pendonga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keselamatan atas kalian, semoga kalian semua dan rahmatnya Allah, berkahnya Allah mudah-mudahan dilimpahkan kepada kalian semua. Niku mendonga, niku sunnah. Bahkan ini merupakan kewajiban bagi tamu apabila pamitan ya ndongane berkah. Wa anin nabi lan saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu dari kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi. Man utawi sapane wong iku ada nekani sapa man zakata mali ing zakate bondone man. Kalau dia punya panenan pari, panenan sembako dikeluarkan zakatnya. Dia punya tabungan di bank senilai 77,5 gram emas. Setiap tahun dihitung nek tabungane sudah minimal itu 77,5 gram emas nilainya, ya diambil 2,5% mengeluarkan zakat mal yang ia miliki, yang ia simpan di bank. Kalau dia nek kula jenengan yang adanya di sini petani sawit karet, ya udah kita mengeluarkan zakatnya wa anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard. Imam Abu Hanifah wa mimma akhrajna lakum minal ard, pandang bulu. Jadi apapun yang penjenengan tanam, yang Allah keluarkan dari kandungan bumi, apa itu nandur tomat, nandur cabai, nandur semongko, nandur sawit, nandur karet, nandur apa wae yang keluar dari bumi, wa mimma akhrajna lakum minal ardi, yang Allah keluarkan dari bumi, dari jenis tanaman-tanaman ini diwajibkan untuk mengeluarkan zakatnya. Wa anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardh. Nah, wong sing nekani mengeluarkan zakat harta yang ia miliki. Wa orolan nyugati sapa man ad-dhaifa ing tamu, nyugoi tamu, wa aqtalan paring sapa wong kaum ing kaume man anna iyata ing peparing ya, terhadap lingkungan masyarakat bawahan kaumnya, memberikan pemberian yang layak lah
fakot wako mongko temen-temen ngrekso sapa man syuha nafsihi ing pelite awak dhewe man. Padahal asyuh qaribun ilan nar, ba'idum minal jannah, ba'idum minallah, ba'idum minan nas. Wong pelit niku cedhek maring neraka, adoh sangka swarga, adoh sangka masyarakat, adoh sangka Allah. Na'udzubillah. Nah, orang yang menjalankan zakat, mengeluarkan zakat harta yang ia miliki, kemudian dia nek ono tamu selalu disugoi ora ketang banyu putih, berarti dia sudah menjaga dirinya dari pangkatnya orang pelit. Wasuk termasuk napa niku jenenge asuk, penyakit bakhil, pelit, medit. Orang yang bisa menjalankan itu berarti dia sudah menyelamatkan diri dari kepelitan, pangkat kepelitan yang menyandang pada dirinya. Tapi kalau dia zakat awal karo tamu wis boro-boro nyugoi banyu putih abot, ini orang nek aqua ya kendi, mungkin kendi ceret banyu putih. Bismillahirrahmanirrahim. Maka orang yang seperti itu dia berarti sudah menyelamatkan diri, menjaga dirinya dari pangkat, dari identitas seorang yang dinamakan pelit. Karena orang pelit, orang bakhil, kikir, jauh dari Allah, jauh dari manusia, jauh dari surga, cedek maring neraka, adoh sangka Allah, adoh sangka menungso, niku pelit. Kebalikannya, orang yang dermawan, orang yang napa niku jenenge enggak bakhil, enggak pelit, maka dia akan dekat dengan Allah, dekat dengan masyarakat, dekat dengan surga, jauh dengan neraka. Karek kula jenengan pilih endi kira-kira. Wabillahi taufiq. Mudah-mudahan kula lan panjenengan dimasukkan kategori golongane wong-wong sing bisa menghormati, menghargai tamu-tamu. Kula lan panjenengan termasuk orang-orang yang jauh dari karakter, dari sifatnya, dari akhlaknya, orang-orang yang pelit, yang jauh dari surga, yang jauh dari rahmat Allah, jauh dari manusia. Tapi justru kula lan panjenengan menjadi orang-orang yang dekat dengan Allah, dekat dengan rahmatnya Allah, dekat dengan masyarakat, dan dekat dengan surga, jauh dari neraka. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an amalan salihah. Rabbi habli rizqan halala wa tub alaina taubatan nasuha. Rabbi habli rizqan halala wa tub alaina taubatan nasuha. Wa tub alaina taubatan
الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوال الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.